keluarga, mbah kakung, mbah lanang, mbah wedok, bapak, mbok, ibu, anak lanang, anak wadon, kakang, mbak yu, mamang, bibik, siwa lanang, siwa wedok, awake dhewe, sak keluarga, keluargane ora cilik, keluargane gedhe. Aku lan kowe, dheweke, awake dhewe wong loro, dheweke wong loro, wong lanang, wong wadon, anak, anak-anak. Kulawarga, kulawargaku, kulawargaku ana kene, aku ana kene, aku ana kono, kowe ana kene, kowe ana kono, wong lanang lan wong wadon ana kene, awake dhewe ana kene, kowe kabeh ana kene, dheweke kabeh ana kene.